Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek ngilerin niku lho sam andaran angel. Kondang esuk kondang tangi nguyoh mo. Nggiyatek. Oh. Wis ngono kuwi cah nom saiki ora kena diandalno blas. Lina sogrok silitem. Iki didalane seremnya bersama dengan ibunya iki tetek kok iki serem kok iki. Mana ada sok iman ya. Salibek dapet. Nyeri ya. Pak. Es, didalane trio ribet iki ya ini. Ah, ki bae saromonyo iki lho, ki mamae iki. Dadi saromonyo iki ora apa-apa ku, Ger. Ki tanggaku, ki kantile yo ngene iki. Gamblok ae ngene iki. Awet ben iso ngomong yo ngene. Nek gak tak anune lho YouTube dhewe behani. Oh. Ora iso. Ora iso Ger warai iki lho, jajan kok carane piye? Beke saromonyo pengen aku dhewe yo ora iso. Tisu ora nek ono nek ngomong ning ngalon kidul. Lah, wis esuk moro yo. Mentil opo? Mentil dikeki dhuwit. Halo Pak, kok Pak dolani tamu agung, Pak? Oh, kowe digawak napel. Oh. Ono ono labeng kuwi padune. Gowone, Dok. Ora akeh kok. Wah iki karo ape anu. Han piye Jan? Ayo Han sak panan. Di mana-mana. Dan Instagrammu dudono Han. Iki gawe YouTube ambek surumune tak kegodak Han. Iku ndak warai ndak carane iku lho ben anu wonge dhewe ya ora godak. Oh, Instagram gak duwe ta? Duwe. Bengi te poro dadi tinggal nang ngene. Ya wis kendang anu Instagram. Yo nganu no fene akeh ngono. Oh, duwe Instagram ora duwe terus digawe no aku yo ora duwe. Sing gawene ya ndekne. Ratna, Ratna. Lah aku kon gawe nang Ratna. Ratna diwarai. Mbak Ratna diwarai ki soromonyo aku juga iso nger wong ki aku sing ono-ono ki Mas Dimas muter mak jebak tok cangkeme nang kok HP ngene iki tok apa-apa yo ora iso mae. Kowe kan gawekna le kowe Instagram dodol-dodol apa bekecot terus kinjeng jangkring mbok goreng mbok anu status walah di video cus dilebok nanu apa Instagram. Oh, ngono carane kok iso ngono kragudak. Kowe kan marang Mas Arifin lho. Ora buteng ora tau nutul-nutul. Lah nek kadung ngene iki kok ya kowe ya. Ha niku lho ani kapan nganggur han kowe kan. Kowe kok dalem marat. Ora tau nutul, taune nutul, nutul Pak Imam. Dah dadekno neh. Lho badame se. Geram. Udle ketok, ini karena boxing di sini. Karo buka HP. Ini karo kau gak bisa apa kan? Kue kamu lapor kan? Ponorogo. Dari siapa dok? Mbak Emi Wahyu dari Ponorogo. Buka M. Wes gue buka ger kayak iwaki kita bagi cok. Tak bagian apa-apa ya biar ya udah meski rai jadi kan ketika iklan bini rapa ya gugunin kono kapok bismillahirrahmanirrahim ya alhamdulillah ya di pari daster dari mbak siapa mau Mbak Emi terima kasih ya Allah terima kasih Mbak Emi kue udah mulai masih sok kue masih kepari ngake lek damis bakalan orang nganggo yo kontak ganti yo ora dienggo kabeh dadi sithik ide ora apa-apa yo nggen yo tak kekno ndo aku ki engko nek tok tanggane ki yo ora penak nggih. Lah tak hadiahno. Oh jarene gak oleh kok pake dienggo dhewe.
Jadi Pak E nganggur dewe ki ora oleh lho, yo kon bagi-bagi ora apa-apa yo gerber. Karo banu ditungano lek aja tutur kok swabuk sama celat kowe. Eh kowe ndang milih aja tutur bisa sing padha rene. Panjang umur, diparingi rezeki yang lancar. Lah. Muga-muga sesuk badhe mesti kene. Ngemis. Ora Pak E padune mah njaluk diseteng. Ora dinetek senah. Nangis. Wes satu nangis anake. Wes buka ger, damel. Nih, wes mek satu. Wes penakan seneng. Ora apa-apa, ger, tak bagene ya ndo wong desa ngene iki ndo nek to hadiah niku dijajak kene, jajak meneng ae iki, meneng ae iki. Kowe kene to hadiah, Mbak Damas piye perasaanmu? Seneng e. Seneng lho kok durung njaluk. Seneng. Ora dua, tepak dhewe ora dikeki meneng ngono lho jajan. Kan diajak ku tak. Ono ki lho ge rasane ger, dadine ki ora penak ger. Wis karo dongane ndak Mbak sapa Mbak sapa Mbak Emi dari Ponorogo. Mbak Emi dari Ponorogo tak bagekno karo kancane Lek Damis yo ger, Lek Damis yo kakek tak nggo yo yo ben bermanfaat kanggo kanggo kanca-kancane Lek Damis, tanggan Lek Damis. Kira aku pancene urung iso bagi nduk wong pancene yo urung tuk bayar. Mare nang tutul-tutul labangan. Ora tak bayar, Ger. Ibu Soromonyo ki tanggaku ora papaku, Ger. Iki ya wis kaya anakku dhewe. Kaya wis kaya nek wong desa ki ya wis ngono kuwi lah, Nduk. Rukunane ki kaya batae dhewe, barate ki tangga lho. Wis ngono kuwi. Dendes ya ora apa-apa kalau ngancok. Oh dendes sama Saripin terus. Nanti senang aku sing kimbang ngono lho. Kita berbahagia kuat ya semisal kayak uang kok malah. Greh. Pantes sendi kok. Pantes yo sing cekak kok cah nom kok. Wes iki yo sing apik. Monyo ora entuk. Soben le, wele, soben le, Mbah Damis bayaran yo insya Allah tak tumbas nale. Anu, golek dukun nanti le. Jo dukun nang ndi iki? Dukun YouTube pe gedang metu. Dukun nang ndi aku gak ngerti. Dukun Mbah Man. Mbah Man jarene dukun. Halo bojoku ndelik, halo ra depan ndelik. Lah, ate lo. Oh, kae bojoku kae. Oh. Wis, mapek. Wis gak apa-apa lah nek ndelok satu, Nduk. Maaf ya Dok, wong mak iki yo rung bayaran apa iki jane yo bagi-bagi daster nek entuk rezeki nggih, tapi iki yo renek wong tapi wong mak e dikeki kokono-kokono akeh nggih. Aku tetep berbagi karo kancaku. Aku ora penak nggih entuk akeh lek dam iso dipangan dhewe, dadine yo ora penak. Dadine aku lah. Ora dikeki yo jalur jajan. Aku mau ilmu pentil lho. Ilmu pentil iki mlebu gelem metu mo. Lah piye wong sak wis nek Damis yo masak kon adol sapi bagi-bagi engko jenenge bansos. Bansos Pak. Wis ta ya? Apak dasem. Iki nek jumbo lek, jumbo. Jumbo ki aku. Iku gedene sak bong lak. Mbak Emi gak popo yo. Jaluk siji. Enggak ngono. Iso-iso jeng ngemis mung jajal diarani ngemis mate ngapet. Ya sik entuk sane. Lah piye Pak? Sangu-sangu pengen damen kaplok kowe. Oh iya. Kowe damen iki ta? Hah? Kok sing ndi? Yo sepadan ae goblok nang ora. Cah nompok. Cah peteng. Kowe damen ndo? Enggak apa-apa kok pamane entuk edes yo wis endose kok yo bakalan yo di dengan saya naiklah, wes terima kasih ya Mbak, nggak apa Gusti Allah sembah terus Mbak, muka-muka dilipat meganda no rezekinya yongger yo, lek damai so gak iso, bokon makan dewi rezeki. Pilihan nih Mas Monyo iki, bukan cukup iki, kau lihat segitu, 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 kok iso gede ngajak kakak seben kok ngelik badan wis nek bagi-bagi rezeki ya tak paring to ndak ada gamelan gak robo
Ini kuning jajah dulu, kuning dulu. Tapi ya gede itu. Jajah aku buka, gak apa-apa. Ini ya. Kayak damis nyuteng tak ger, kayak jek do podo turu. Berapa panas? Berapa kayak berapa nangis? Berapa nangis? Lagi apa? Nanti itu. Wes ala lo. Ala lo. Mbak sapa ndak? Mbak Emi. Mbak Emi. Dongakno Pak. Doa dalam mujarab Pak diparingi apa Pak? Mbak Emi. Kita dongakno Pak Ustaz Gadu Dok. Mbak Emi wani saking Ponorogo atas pemberiannya kalian Mbak Dani. Mungkin Mbak Emi wahyu saking Ponorogo bukit paringi rezeki ingkang kathah, paringi kesehatan, keselamatan sak. Amin. Ya Allah. Rezeki sing melimpah. Ki mungkin-mungkin ada mentang. Untuk panjenengan. Halo, tukang atonge, kula gagunan. Wis tukang atonge nggih rasine. Perbendaharane yo ndene kuwi. Rodok bayar geres gak apa-apa lah, sing penting makak Mbak Karmi. Nyo, seremonyo mubeng ndi nyo? Lho wis ora karo. Lho gak ro jare. Kuki senengane mangan, ora senengane daster nek daster mboke gawe ngorong kae. Tagaku ki ngorong kae. Esuk-esuk wis anu kira-kira Mbak Damis wis entuk walah dipelet iki. Kira apa ra wong desa ki yo ngono ki nggih. Gratisan esuk-esuk. Lah anak em galo mangan. Mangan karo radang, Lin. Alhamdulillah. Sik iki sing kok kuning. Nah, aku taruh bukaknya dong dari siapa kuwi? Ini dari siapa? Mataku ki bleru kan? Jiro. Dari Moji Gae official, official. Aku ndi lho omahe lho adoh meneng ge. Iki nganu lho Pak Kosyadi lho. Oh, Pak Kosyadi lho sing entuk. Tuwe pet alhamdulillah, Pak. Ora ndek mangkel gamis iki Pak Kosyadi berarti kanggo Mbah lah ora kagule damis terus yo penakan lho lek ngene ngemis terus nger wis matur nuwun nggih muga-muga diparingi berkah panganan apa yang bukaan kan kondi iki kondi lah ya dikene omah endi lah aku dhewe yo ora tau Gorontalo Jepang subscribe Gorontalo Guru Gorontalo ya Allah nggih rada meneng nggih terus muga-muga selamat yo nduk dunia sampai akhir. Alirime Muji Gae official. Official. Oke. Mbok endos mulai endos wong YouTube-e yo reneng kan YouTube-e mok lek damis tok yo sengko bakal di review nek karo Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin panganan apa yang ger didono lek jamir aco. Untuk panganan apa ya? Kue beras dengan saus. Yes. Wis iki kanggo Mbah Kosyadi. Mbah Kosyadi berarti kon mangan. Ini. Direbus. Sebeng gawe nyo yo. Wis. Mubeng iki koyo anu. Jare mubeng pangan lho, mubeng kuwi. Iki koyo kuwi lho sosis. Gambar iki koyo sosis. Pemirsa, aku yo aku yo gak ro panganan opo. Soromonyo seneng nek ro panganan. Yo nyo yo. Yo. Mubeng yo. Yo yo. Gue ada kecil aku mah. Panganan gegenan rene. Ke Bapak Mbak permisa matur nuwun ah. Rene, mo. Lah kowe ben nek terkena. Mbak, Mbak nek pulang mam. Otak-otak ikhlas. Apa langgar ku wacote panganan apa lah iki? Panganane koyo ngene wong Cina. Otak-otak ikan khas Korea. Khas Korea. Ya Allah, mergi nang kono nduk paling wis matur nyuwun nggih.
Muga-muga nek mergawe selamat, darane lomo nyah nyoh ger, muga-muga bintang gedhe akeh. Amin. Apa lek yo jenenge wong mergawe nang ado ki yo dongane yo ndoran-dorane, ndorone nyah-nyoh. Yo gak, nek meleh yo ngono tak suwuk der. Ndorone sing lomo. Yo ndorone sing lomo tak suwuk ae sama lah suwen ben bener-bener tampil dengan nyanyo-nyanyo si doro-doro niku ben nyanyo-nyanyo ae siapa teka ngono ae jadi ini lomo terus dia popo dikei sayang eh di buat suruh kayak Hani kan nyanyi Han nyanyi apa lah iki yang penyanyi malah suara ini luwe HP apa iki buat monyo kita Hani Mbak Hani sih nyanyi. Iki ora apa-apaku, Ger. Iki yo yo tanggaku men bolak-balik tak tanom mai. Iki jare desa ndilen nek omongan kok kowe pasen men jare. Desa ndihan? Desa Mirda. Desa Bloro, Nduk, Mulyorejo nek omongan yo Jawa Tengah, ora Jawa Timur. Tapi ape perbatasan? Perbatasan. Heeh. Sing ngarani perbatasan ki yo ora anak kutok, Ger. Kanger wong iki ngarani nek cepu ki perbatasan Jawa Tengah mbek Jawa Timur. Jadi enek sing ngene komentar, oh Jawa Timur ya omongane ora kasar kok lek. Lha itu tergantung dari orangnya. Iya, nek tergantung dari sing alus. Iya, nek jeneng wong iki kok ning-ning iki ya karek wonge lek nggih. Mau cuma perbedaan kota ya den, perbedaane anu, perbedaan kota, perbedaan apa nek aran iki? Jawa Tengah mbek Jawa Timur provinsi. Provinsi ngono kuwi lho, Ger. Masalah wonge iki karek wonge, Ger. Yo karaktere wonge kasar kok lek gambar sing iki yo gambare yo sing ngene iki. Gambar mbek rupa iki yo kudu dipadakno rak padha yo. Lho, bojoku seneng nek aku. Bojoku seneng nek aku muni ngono iki nek elek-elek bojone iki yo pancen yo elek yo Ger wis elek lho. Aku wis ngene lah. Wis tak sholat tak selawat di sini ya kan ya Bismillahirrahmanirrahim kau rezeki akan ger di keturunan neng di keturunan kono bintang di keturunan neng amin ya amin dan duit sing akeh nek mergawe dan iso bangun-bangun sing nanti kontrakan bintang di kontrakan sing ngapa neng hanmu wakihan komentar sing urung di bojo dan di bojo gepek bojo ani ayo le tapi duwe makai korara, duwe makai tak pageri leh so aku mau peremane kene ki aku kok cemacem-macem kowe haha bahasa wis pereman merah nangis ya wis muga-muga diparingi rezeki lan berkah kaya ngger wis sapa ape apa nek padha ae Mbah Damis mbak aku asline padha yo bengak-bengok asline aku ki nek nang Purwodadi wong-wong yo do kaget. Mau perwat dadi kok saiki mlebu TV, Mbak? Mau perwat dadi ki alus-alus. Alus-alus. Darah aku lho, mantune kae. Lah kok ngono? Lah piye wong Jawa Timur, Jawa Tengah. Iki tukaran anu anae malah buabar pisan buan, percangkeme koyo cangkem pedus, bro. Ya Allah. Ora enak sing alus, Ger. Wis keturunane Mbak Damis. Mbak Damis ki bikin rusuh negara ini. Negara Desa Merah. Bagus, ya Allah.
Yes, alhamdulillah guys, muka-muka selawat lu bisa tekan kono, selamat dino sampai akhir muka-muka serane alahan apa-apa ben anggur nyambut gawe. Orang alangan apa apa mukul mukul tambah rezeki ni, wes mau dungan dek dek, wes mau menutok. Orang isong kayak yo popo, ger kayak yo popo, lengger aku kayak isong kayak yo popo. Nek Rene ya tak bodok no banyu panas. Ya, melonyor. Melonyor. Ya diwedangi lah. Oh cuma di tamu ni ya diwedangi rakyatang teteh. Rio, poteh apa? Nek ape dolan-dolan nang ngger kowe aja ngomong-ngomong dolan-dolan mumet aku. Nek dolan nang dolan. Oh, ora tak lebokno video ngene dulur ben ro. Kowe dolan ngger wis tak buka. Oyak, lek dame sih ora teding aling-aling ngger. Enek lek dame yo ngene iki. Wis ora nganggo settingan-settingan. Lek dame kudu ngene kudune ora. Wis enek ngene gelem delok ora gelem ora apa-apa. Ya wes ger, wes matur nuwun ya ger. Wes assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Rumet.